Ittafaqo sepakat sapa asy-syaikhani guru loro Al-Bukhari wa Muslim fi riwayatin dalam riwayat an Ummi Kulsum binti Uqbah saking Ummi Kulsum binti Uqbah bin Ubay bin Mu'aid radhiyallahu anha qalat nalika sapa Ummi Kulsum sami tumireng sapa ingsun Rasulullah yang Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam tak pireng yakulu ingkang dawuh Kanjeng Rasul laisal azabul ladzi yusliku bainan nas ora jeneng wong sing pembohong sapa alladzi yusliku wong sing ndameake ya ladzi bainan nas antarane wong-wong orang yang sedang membamekan orang itu tidak disebut pembohong. Wayun mi mongko ngembangake ya lazi khairan ing bagus waya kululan ngucap ya al khairan ing bagus ya iku kaya maulah iku kancamu aku kirim salam mek sampean bi ya kangen karo sampean iku kok suwe ora tau ngobrol bareng ngopi-ngopi bareng pengin iku yakulu khairan. Wa fi riwayati muslimin lan iku kesebut ana ing riwayat Imam Muslim ziyadatun utawi tambahan ziyadatun dadi mubtada muakhari wa fi riwayatin. Wa fi riwayati muslimin ziyadatun utawi tambahan piye tambahane ngene qolat ngendika sapa Ummi Kulsum. Nah iku mau sing disepakati itu redaksi mau laisal kadzab alladzi yuslihu bainan nas wa yunmi khairan wa yaqulu khairan. Iku sing disepakati Bukhari Muslim. Tapi ning riwayat Muslim ana tambahan. Tambahane qolat ngendika sama Ummi Kulsum binti Ubah tadi. Ngendikane piye? Walam asma'hu yurakhisu fi syai'in. Walam asma'ulan orang mireng sapa ingsun ing Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ora tak pireng yurakhisu sing memberi keringanan memperbolehkan fi syai'in ing dalam suwiji-wiji mimma saking barang yakulu kang ngucapake ing mas sapa annas wong-wong illa fi thalasin kejaba ing dalam telung perkara. Aku ora krungu Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam memperkenankan sesuatu yang diucapkan oleh orang kecuali dalam hal tiga ini. Yakni al-harb perang wal islah bainan nas lan damekake antarané wong-wong wa hadits ar-rajuli imra'atahu lan omongane wong lanang imra'atahu ing bojone wa hadis al mar'ati lan omongane wong wedok zauja ing bojone mar'ah. Ya tiga ya. Ai innal kazba. Maksude iku sedune goroh iku haramun aslan. Haram orang bohong ndak boleh. Haram aslan. Illa fi hadzal mawadhi kejaba ing dalem iki pira-pira panggona asalasati kang telu iki. Lima mergo barang ya tara tabu kang kandhek alaiha ing atase talasa iki bayane min masaliha azimatin nyatane kepentingan-kepentingan sing agung ya. Dusta atau bohong itu haram, asli haram ya. Tapi ada tiga tempat di mana bohong tidak haram. Yang pertama dalam perang. Membohongi musuh. Itu yang sering disebut al-harbu hida. Perang itu memang perlu tipu-tipu. Nah, al-hida. Jadi tipu daya dalam peperangan. Ketek mlayu rono tapi ndek mlayu rene. Kecelek musuhe. Itu kan nipu itu. Ini nipu yang boleh untuk mengelabui musuh. Nomor satu itu. Nomor dua itu tadi. Islah bainan nas. Mendamaikan orang.
Menamaikan orang itu termasuk yang diperbolehkan bohong. Seperti yang sudah saya contohkan tadi. Yang ketiga omongannya nang lanang mek bojone, bojo mek bojone. Iki tak terangno ya kowe ora paham wong kowe jomblo. Wong kowe jomblo kabeh. Jadi wong lanang kadang-kadang ya ngono. Muni gak ndek dhuwit padahal dhuwite isih akeh ngono to. Bodoni bojone. Tapi bojone gak ora kalah pinter. Gledai dhewe sak-sake. Ya sak-sake bojone. Wah nemok dhuwit. Lho kok mau juga dhuwitku? Ora. Iya. Lho jarimu kowe gak ndek dhuwit. Lah aku juga dhuwit konti. Itu biasa kehidupan suami istri begitu itu ya, geges delok damai geges delok. Itu omongan antara ma'ah dan sauji itu mbok reken ya wah dosa terus saya wong loro iku. Mudahan bodho niae. Heh, kowe kondi rapat. Rapat apa wong komol ngono. Sing wedok kowe ning omah terus. Iya. Padahal bareng lancar. Ana arisan ana macam-macam. Mbok rek mbok daftar ngono, wah, akeh-akehan suami mbek istri akeh endi saya bodoni. Ya waqad yakunul kil, waqad yakunan terkadang ana apa goroh ahyanan, kadang-kadang wajiban iku wajib. Ida tala tabatat kalane kandek alaihi ingatase kir opo al muhafadzatu ngrekso alal insani saking manusa minat talafi saking kerusakan iki nek gak tak damekno iki serusak kabeh iki ndik niki penting padha-duane duwe pengaruh besar kabeh iki iki piye nek iso hancur. Tapi enak ya damai kan, tapi ndak kan goroh. Wajib goroh nek pancen iki ora mbok damekno iki iso hancur-hancuran kok. No. Itu malah wajib goroh untuk kepentingan mendamaikan itu tadi. Ning gone perang juga gitu wajib. Kowe nek gak gorohi musuh, wis. Kocar-kacir pasukanmu. Pasukanmu kocar-kacir. Hancur,